Musiknya ya. Ya. Sakit ya, Mas. Tapi nyuwun medal kedap, Mas. Matur nuwun dumateng Pariyanto. Matur nuwun dumateng Pariyanto. Ayo, Matur suwun Pariyanto. matur nuwun dumateng Pariyanto. Matur suwun, Pak. Hei. Hei. Kowe iki malah bleset tok. Mas Kritik le nembang le ngotot-ngotot koyo ngono kok. Mas kritik iki lho. Le nembang koyo ngono kok. Lah ya wis lho, Bos. Ora kok saut. Mas Kritik nembang ki sautan. Mandom ora jamak. Iki lho manut pemimpin bijaksana ngene iki. Iya to. Wong kira koncone wis koyo ngene kono kok ndak siap. Kula piye? Mas Kritik nembang Pak Riyanto saut. Siap. Aja mek panganding-tanding. Musik reki. Oh iya. Dalang iki luwih pengalaman timbang sampean ya. Saya bagaimana? Ya. Saya bagaimana? Tegaskan. Matur suwun dumateng Pak Riyanto. Saut. Siap. Oke, masuk. Aja mek ndingklu. Ngono lho, Oke. Bos. Penake koyo ngene kok iso. Musik. Wih. Giling-giling. Matur nuwun dumateng Pariyanto. Matur nuwun dumateng Pariyanto. Hop. Ya Allah. Sing rada cerdas to, Mas. Jare kok nyaut. Lah nyaut ora katik tangan. Lah nggih napa? Lah Mas Kritik katik cangkem ya disaut katik cangkem no. Lah iki nyaute nggih napa? Matur suwun dumateng Pak Riyanto. Saut cangkem, Saute nggih apa? tutuk cangkem. Oh, karepe kono ki nek aku nggih cangkem sampean yo nggih cangkem. Nanti aku gawe tambe. Cangkem, lambe. oh lambe. Oh, ya lambe ngono lho. Iki pemimpin Piye to? pengalaman Kok ndak tanggap dalam belas. Oke, bijaksana. Peru. Dirungokne. Nyaute nggih apa? Ngangge lambe. Nah, ngono lho. Ora nge tangan Ayo, coba, Mas. ngono. Oke. Ojo ngisi-ngisi to. Wih. Awas. Pariyanto matur nuwun sedaya. Matur nuwun dumateng Pariyanto. Matur nuwun dumateng Pariyanto. Rusak iki, rusak. Kok iso suwe ngak. Jare kok nyaut nggih lambe to, Bos. Kowe kleru nek nyautmu gawe lambe aja karo aku. Karo Mbak Ismiati. Saweneng kowe mesti. Piye nah? Maksude iki nembang iki. Bengok, Pak. Suarane tokno ngono lho. Nah, Nah. ditokke. Piye aku? Ora kok terus contongmu karo contongku kelek. Matur ngono suwun ora. dumateng Pak Riyanto. Awakmu melu wong bengok. Ngono lho. Aku piye? Aja Bengok ben ngisi-ngisi lho. gentenan. Masyaallah. Wah, aja mendo-mendo to, Mas. Iki aja ngisi-ngisi aku iki mek dulurku lho. Sampean iki lho. Aku piye? Bengok no. Oke. Tak turuti ya. Matur suwun dumateng Pak Riyanto. Disusul bengok. Lah ngono lho. Aku metu suarane kowe ya metu Ya suarane. ya nggih melu kowe. Matur nuwun dumateng Pak Riyanto. Oi. Matur nuwun dumateng Pak Riyanto. Woi. Kok dirungokne kok iso bengak-bengok kaya bocah. Kowe iki ditanggap lho ora guyon lho. Jare kon bengok. Bengok ki metu suarane, napasnya keluar. Piye? Napasnya keluar. Oke. Wah, Jan. Wangel Mas. Lah aku piye? Napasnya keluar. Siap. Ayo. Matur nuwun dumateng Pariyanto. Ingkang sampun anggelar budaya. Jan. Lah kemana sing metu napasmu iki? Kowe iki jali sapa ora? Jare napas.
nek aku nembang matur nuwun dumateng Pak Riyanto. Saya? Terus sampean ingkang sampun gelar budaya ngono lho. Nah, itu namanya Purwakanti. Purwakanti to, Mbak. Dwi Lingga salin nukara. Betara Betari. Nah, Ngono lho. Dewa Dewa Dewi. ngono lho. Rempela. Lah, kuwi sekilo 15.000 saya. Ngono. Aku mbok kon isin lho, nek Pak polisi aku mbok kon muni rempeli rawan. Hei. Ora ngawur. Wis rempela. Kok dadak gawe kuwi barang. Aku Ayo. piye? Berarti sampean piye? Matur nuwun Pak Riyanto. Pak Riyanto. Bapak Riyanto atau sampean. Ingkang sampun. Kose. Aku tadi ya. Ingkang sampun. Kose. Lah ya aku nyontoni lho. Yo, Ingkang nyontoni sampun engko. gelar budaya. Nah, ya ngono. Ingkang sampun. Iya. Gelar budaya. Ya. Ingkang Kose. Aku dhisik. laku. Keri. Ngono. Aku dulu keri. Ngono lho. Aku Sampean keri. Ngono. Ayo musik. Reggae. Woi kose. Aku sih. Ya. Matur nuwun dumateng Pak Riyanto. Matur nuwun dumateng Pak Riyanto. Stop. Ayo wong mau wis ngerti kok ora ndang nyanyi. jare engko. Piye ta iki? Saiki Ingkang sampun wong saiki kok malah dhek dhisik iki lho. Contohnya Pak, jenengan sing ngarep. Matur suwun dumateng Bapak Riyanto. ingkang sampun gelar budaya. Kula namung sareng nderek dedonga. Amugi Pak Riyanto panjang yuswa. Matur nuwun ingkang nembe disunat. Apa iki? Matur nuwun ingkang nembe disunat. Ayo. Purwakanti. Nah. I. Nat yo nat. Nah, contoh Matur suwun ingkang sampun disunat awake dhewe mugi-mugi mendapat nikmat. Lah kuwi lho, ngono lho. Kok dadak marahi? Masyaallah. Jan. Sabamu wis teko ngendi-ngendi perkara sunat kok marahi lho. Jeneng menungso iki lali iki bingung iki enek lho, Bos. Ora usah lali. Tapi yo mikir. Oh dadak mikir. Dadak masamu. Ngene iki improvisasi spontanitas. Improvisasi kulo penak nek bukune. Kene iki yo mikir banyolane Endi buku apa iki? Lah kuwi apa kuwi? Iki 1001 mimpi. Pak polisi, ya cekel Pak polisi kuwi. 303 kuwi kok iso. Saya coba iso ora? So, Jenengan sik Pak Eko. Matur suwun ingkang nembe disunat. Nah, kuwi lho. Ora lali nindake zakat. Ayo, sampean lho. ayo, Stop. ayo, plonga. Zakat. Ya tak, bingung tak kono. Bingung. Ayo. Aku ki Iso ora jenengan? memberi gambaran Ya, ngono lho. Mbak, den nutur kulo. Wae kono mek plonga. Akhirnya bingung to jenengan. Ngangkel. Ora ki angel dadi pelawak ki angel, Mas. Ayo, Ayo, matur nuwun ingkang nembe disunat. Ayo panjenengan. yen tak sawang bapak yo sregep zakat. Ibu ora lali nindake salat. Insya Allah keluargane selamat donya akhirat. Akhirat. Donya akhirat. Lesetne to.
Mek karek otok ora iso. Iso no. Oh, oh, Lah iya. oh, oh. Lah ngono tok masa ora iso. Aku mang piye? Ayo kita. Ora pas kok iso. Iya. Ngono lho. Terus ke. Dadi Pak Rianto ki ben seneng ngono lho. Hmm. Kula ngampil sindene setunggal. Ayo. Monggo-monggo pundi sing ajenge dipenggal adi. Sik. Kok dipenggal piye to? Monggo-monggo sinten ingkang dijajah. Kok dijajah. Kok dipenggal sindenmu tanpa ndas kok. Kok dipenggal ki lho. Wah iki bahaya iki. Wis. Pokok ngengkel berarti. Jajah, angel lho kuwi. Kula badhe. Ayo coba. Ayo. Sampean Mas Ludung. Kula badhe ngampil sinden setunggal. Monggo-monggo Sapa sing jajal. Aku meling yen ngadeg jo gawe sandal. yen ngadeg santai aja kringkal-kringkal. Kula ngampil sindene Mbak Puri. Yen Mbak Puri sinden sing cantik sekali. Bocahe ayu gemes ketur merak ati. Memang Puri dambaan hati. Oh dambaan hati. Dambaan hati. Dambaan hati. Dambaan hati. Aja klitik lak nami kula. Dagelan asli Mas saking Ponorogo. Kula ngriki nderek-nderek ndedonga mugi Parianto insyaallah panjang yuswa ya kana. Gula cok luduk cok asli teko Blitar. Apik. Aku banyol yo sregep ikhtiar. Apik. Keluargaku awet ora bakal bubar. Apik, Bengi iki main ning Pak Rianto insyaallah tetep dibayar. Asik. Kula niki Ayo. Sri Mantulen asli Tulungagung. Ayo terus terus nih. Kabeh niku demi tetulung. Apik, cocok. Oh. Seni budaya kudu tetep agung. Iya, terus Merga kula saking Tulungagung. aku wis sewengi mek Tulungagung tok kuwi. Ayo pokoke Bengi iki dalange Mas Eko. Dalang bagus pancen gondang kaloko. Biyayine gedhe disawang kok gagah pideksa. Ayo. Yen neng omah seneng gendaki tangga. Betul.
Ayo. Dik sajake kok ana perlu. Terus sono. Agak sana, Mas. Dhuwur. Oke. Agak sana. Minor. Dik, Dik. dik, dik, Iya, iya. dik. Iya, Mas. Dik sajake kok ana perlu terus ke. Si esuk kok nangekke tekku. Nangeke aku. Ayo aku tangi tekku ya tangi lho. Apa? Neng tanganmu kok nggawa palu. Apa to arep mbok go malu tekku? Malu aku ayo Oke. coba ngono gandeng tangane sik. Puri. Dalam Mas Masyaallah jan selasi tenan. Dik Dik sajake kok ana perlu. Si esuk kok nangekke karo kemayu ndo. neng tanganmu kok nggawa palu. Apa to sing rusak dipanku? Weh, anu wae ra iso menjiwai. Sik. Kowe. Ekspresimu mana? Ekspresimu mana? Sapa aku iki? Itu loh, Oh, yang itu. laki itu loh. Ekspresimu mana? Ekspresi, wong jenengin njaluk kok iso. Ayo coba Aku musik. nesu kan iki, Pak. Nggih. Adik sajake kok ana perlu. Asik esok kok nangeke aku. Neng tanganmu kok nggawa palu. Apa to arep boke malu aku? Ayo, mloyang ayo. Adik Mas, kowe ra usah suloyo. Dek, bengi metu karo sapa? Ning lambimu lipstike sapa? Yen dudu bocah wadon. Iya. hop pur. Kaya arepe adik mikir apa? Monggo. Podang Ingkang kajibah. sak bawane. Pak Dani Sinoman. Sinten, Pak? Adik. Sabar ya. Oh, Sing gembira ate panjang dosa. Ayo Timbang susah Ayo padha guyu. Ayo guyu.
Sikile kok telon druwung jan. Asal. Iki- Kaget aku. Iya. Iki didak Mbak murung mari kok iso. Bangsane. Mbak Naning. Engko dikira Mbak sapa? Mbak Naning nu bu kluthuk lho. Oh iya. Kene. Sik, iki akeh banget pamundhut, Mas. Iki, iki. Bintang tamu dari Jan. Saka Boyolali, Mas. Keluarga besar saka Boyolali ku Ora, ndak ora. pengen. Nggih. Ya terus ya. Siap. Rek, ayo rek. Lagu lagu ning tunjungan. Rek ayo rek. Rame-rame bebarengan. Rejel Ayo cak. Sapa gelem melu aku. sama Ayo cak, Ririn sama Mia. Ya dah, ya. Momba moto. Masih aku nyekal-nyekal hati lagu. Sapa ngerti nasib awak lagi mudun. rasa karo papanya langsung cabulon. Paeto. Ngono iki terus nondo. Iwak sapi dipangan marai gizi. Iwak wedhus, Dipangan nambune prengus. iwak celeng. Dipangan ya ora keneng. Yen iwak babi, Siriane para nabi. Panganan apa? Jisemu goladoh. Lah kuwi digawe, Nduk. Bisa ya, Dik? Bisa ya, Dik? Sesuk nek diterus Prengus, iwak celeng dipangan ora keneng. Iwak babi siriane para para nabi. nabi. ora nabi, Mas. Apa? Sirikane para santri. Nah, para Ngono ya, santri. Nek. Ngono Ya, coba. ya, ya. Jajal. Iwak sapi. Dipangan marai. Gizi. Ya, iwak wedhus Iwak wedhus dipangan. Ambune ambune brangus. iwak celeng. Ayo kena. Iwak celeng Dipangan ora keneng. Ayo. Iwak Babi ciriane para santri. panganan opo? Cepukolan. Yo. Yo. Nah, ngono lho, Nduk. Ngono, Malah gerakane sing ngono. pojok dhewe iki malah kaya kena setanting. Ngene lho. Iwak babi sirikane para santri. Panganan opo? Aji semoga lato. Panganan opo? Aji semoga lato. Tung tung cek. Nah, ayo jajal. Terlalu lincah. Yo, loh, kamu harus totalitas deh. Lek ora mencolot ya. harus Lek ora Dang, mencolot dang, dandang. Slek. Nah, ngono. Ayo coba. Iwak babi sirikane Ane para santri. Panganan opo? Najis ukolato. Panganan opo? Najis ukolato. Ah, ngono lho. Gok. Nek jajal mencolot pisan kas, pisan kas. jeng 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 jeng. Najis ukolato. Panganan opo? Najis ukolato. Panganan opo? Najis ukolato. Oh, ngene iki lho, wong wedok ngene iki lho. Piye Mas Ludo? Begitu mencolot ping pindho, Oke. aleh. Rada mundur.
Apa kuwi? Tangan kenceng. Oh, lencang kanan. lencang kanan. Nah, ngono lah apik basa Kamu. Jawa. Pakai malih nggih, Siap, Mas. siap, siap, siap. Terima kasih.